Muga masyarakat Sumber berbondong-bondong mriko ningali Niken Salindri. Oh, di Madiun. Gone sing mau tak nyanyi ya, bapakku Pak Alek. Terus tanggal 10 Oktober awake dhewe ana ing Begal. Gone Mas Darto Laras. Oh, tanggal 23 ana Oktober yoga ana ing Begal. Mengko ana bintang tamune Cak Yudo Bakia. Oh, tanggal 23 Oktober ya. Niki Mbak. Ayo Mbak Minca. Mbak Minca sampean ngerti. Ayo. Iki enak dingklek mau digawake ya. Ora omong tak nyapa yakin tas. Lah bintang tamu ini teko apa ora yo gentenan no Mas. Aku genti sing medhun. Ngawur. Ora. Kowe mau kan sebagai pengganti. Mbak Inces, kula niki kalih piantun dan warga mriki sudah bukan orang lain lagi. Jadi aku rene iki ora kok tanggapan. Lah terus yo yo inguk-inguk. Inguk-inguk. Berarti ora sebagai digarap goro-goro petan. Yuk Mas Erik. Iya betul sekali. Ya. Goro-goro petan Mbak Vivi. Enten nika Mas Erik. Mas Erik kaur kene, kaur sepuh kene kok. Kaur keuangan. Oh, kaur keuangan tak kira kaur sepuh. Kaur sepuh ta kae. Ya. Yuk. Urip iki sing prasaja aja meri karo bondone wong liya bondo donya sandang pangan ora teka yen amung disawah mula ana sing prakoso urip iki diatur karo rasa iri rasa dengki ngeling ana sing lanang kayane piro asik mula aja seneng nonggo apa meneh kepitan golek tumo titil iso mangko pungkasane bubar pita ngrasani tanggane mula aja seneng nonggo apa meneh golek tumo titil iso mangko pungkasane piye Mbak Vivi uparapetan ana perang Bratayuda rumah lunga ning Taiwan gara-gara petan mulih-mulih njuk pegatan gara-gara petan asik ono dosa Mimi samantai kudu ngono. urip iki sing prasaja aja meri karo bondone wong liya bondo donya sandang pangan ora teka yen namung mula ana sing prasaja urip iki diatur karo rasa iri rasa dengki ngeling ana sing lanang kayane piro kula aja seneng nonggo seneng nonggo apa meneh